he Abdul Qadir tuan kang luwih suka maring yang sukma jati lawan tuan suka maring nabi utusan yakti tuan suntingali ing priyabagda tuan desa lawan sunat tingali tuan longgo ing minbar sarta tuan ing benji duwe panganika ing salorindar zuming prawali iku sadaya ing ingsun Tuan sami sawusing amuca gaos eko tanakahaksi sasampuning gaos eko tanakatinganan maka dengan satu nyata satu podir jalani yang kapal yang widya berkah hingga sponika lawan cinayata atas sampuning makanan usulamillah amin bapak imam saling gimana ngaulia Zabdul Qadir jalankan sadaya nyatani gas ingoni mapan punika sadaya kering gandening Zabdul Qadir tuku kumpulan lawan para awliya kalawan wong alim-alimi wong has-has saka wong am-am ing nalika iku zaman nang ucap ing seke para wali satuhune pada saking perwalian yang dilamakan sing isun sadaya punake kang para wali maka sabung ing para wali sadaya sajutan miwakati amitu ngomongkan tualia kang lenanggung pribadi cen nalitagakeun malih anak sako amulang sangaji nata ing Baghdad maka anek ing sako amutu sing sarum anjal manamaring narendra kapaneng praja romanak sako raja maningali maring anak sako mapan miskin auruhan anak sako yen walim alim sarta pasehat pira-pira kang